Putramu dane swara ora rewel to. Sidang Mas, ingkang putra menika boten rewel. Sampun kula sesepi, sampun kula paringi maem Kang Mas. Aja nganti rewel yen to putramu rewel mengko mundhak ndadekake bunging rasane atimu dia. Menika leres Kang Mas. Nanging kula nyuwun sabiyantu dhumateng panjenengan. Kula wekah dhumateng ingkang putra menika lho Kang Mas. Yen to perkara glowentah marang putraku ora apa-apa. Mengko aku bakal melu glowentah marang putraku pun dane swara. Anggen kula bedayan kali panjenengan sampun nuwuhaken kulaken wae budaya. Ing manah menika masa bahagia mulya sanget lho Kang Mas boten senar. Ning emane. Emanipun menapa Kang Mas? Wayahe dahar kok ora ana daharan. Cik. Wong wedok kok kebangetan, Cik. Nyuwun pangapunten Kang Mas, nyuwun pangapunten sakderengipun. Kula menika kasupen, menika sampun titiwanipun panjenengan dahar. Adat lupiane wis cumawis ana ing papan kene daharan kanggo aku. Nyuwun pangapunten Cik Kang Mas. Kantos sawetawis. Piye? Injih, Ndara. Pengen moro rene tak wanehi. Kok beda kaya padhatane? Bentenipun menapa Ndara? Mengkula niki masak nggih kados adat saben niki. Kok beda piye to yo? Rasane
rasane saya enak. Sepisan tak pangan ora enak. Nggih. Sing angka loro mau enak. Nggih. Sing angka telu saya enak lan enak. Bumbune apa lho ya kok nganti kaya ngono? Bumbune iki bumbu karo saged sabene kok ndoro nggih enten brambrane, enten bawangé, nggih enten senge. Kok beda? Pripun? Beda masakan. Rasane iki saya enak. Kok iso beda iki perkarane apa to ya? Matura. Ngaten. Heeh. Mboten menapa-menapa nggih. Iya matur bloko ya ora apa-apa to ya. Ngeten lho, Ndara. Nanging kula nyuwun pangapunten saderengipun nggih. Apa? Niki wau kula masak. Ya. Kula ngiris brambang kalih bawang. Lho, mboten sengaja driji manis kula tugel ketuke iris, Ndara. Yen ngono iku ketutan dagingmu. Napa kula sawon iki, Ndara? Ora sandadak kowe wedi juta. Yen aku ngrasakake panganan sing ndak pangan ketutan dagingmu ning ndak rasakake enak. Saya enak, awakku saya seger, awakku saya kuat, aku mangan daging mau. Mula ngopi. Nggih, Ndara. Wiwit dina saiki Pangeran Dewata Cengkar armane mangan daging manungsa. Iki ora enak. Sing enak daging manungsa. Udah Cawis daginge manungsa kanggo Dewata Cengkar. Kowe takon goleke daging manungsa mengko dimasak caweske kanggo aku. Lha apa? Gelem kok.
luweh rasane wetengku. Aku kurang mangan. Aku kurang mangan, Kyaju. Putraku danes para pasare kawananku. Masake kawananku tak padoke Kyaju. Wedhe kawananku. Iki garwaku lho. Karo umi tuhu gawe perintah wong lanang. Lho, kowe ora gelem nuruti karepe wong lanang. Wong wedok jak kowe iki. Mami penjani kok dawuhe pesai. Nek penjani kok kepingin Mas. Penjani badhe mau sempat tekan putra. Aku ngelih pengen nangan. Pengen apa? Aku ngelih pengen mangan, Jajo. Aku ngelih. Aku ngelih. Rebian patih padi. Lan marang surat Parepara. Nuturi kabeh para prajurit kempon dosku. Den kepenakno anggonmu padha nutup ya. Dari marang sira ken patih padi. Ingsun ora mundut swasana lan kahanan ing negara kaliyan. Pratelane prajurit Rara Sakti lan Sores Prodhen Pamit matur marang ingsun yen negara Galuh ayem saha tentrem. Nanging wajib aku nelakake panuwun marang jeneng sira kabeh. Siji keng pangadak rembug. Nanging uga sambungane kelawan sira-sira kabeh. Panuturan lantaran yen aku ngelingi urip menungso kuwi ora kena diantang sir ora bisa diwatesi karep nanging aku yo wis menungso yo swalungsi sesuk mongko aku kuwi pengayoman nyamatin kawula. Ing kene aku sumelan. Yen aku mengko ingkang kapundhut dening Gusti. Mongko aku duwe mata siji ing antarane kang tak pitaya jumeneng ana negara. Mongko putraku mung sawiji kunjuk tri. Saka kersaning salerku mengko putraku najan ujung wanita bakal tak lintiri di muka prabon kumati palungguan untuk pamrayo kamu kepiye manu parengo abdi dalem matur lepat nuwun pangapunten upama ana sisihku ing kene aku cecawis pangapura kang sinuwun Prabu Sindhu bokre saking pamanggi abdi dalem lepate pangunan kula nderek mangayuh bagya jalaran Sang Prabu menika sampun
pun rumaosi sampun yuswasa. Okas Sang Prabu mboten badhe nguncatirta mbenggan ing janji jalahan inggih putra kitang Mas Putri Kusumaning Ayurna kemuning menika wajib utawi gadah hak negari enggal. Nyus pun mbok menawi mengikalawa inggal kalenggaken ing negari Galuh. Kula mboten badhe kamantan atur pamergi mulih mangke saged nggayuh kenging negari Galuh. Kaya ngono Pak. Yen saka panemu mung piye? Paring semala atur sawetawis. Menawi lepat sedaya aturku kersa nyelesaiken pilasa paksamu sarta menawi pranggehku negari ing Galuh balik ingkang dipun kemudi Kesulaweng Ayu rena kemuning putra Dalu. Pamandhe kula kirang pas. Senajan to menika tes tus nang dalem. Napa boten langkung prayogi ingkang putra mantu. Kadang Pangeran Dewata Cengkak menika saged bawani negari ing Galuh. Senajan to menika kalebet putra mantu. Ning nglintir utawi mlengser dhateng pagunganipun Kesulaweng Ayu. Rena kemuning luwih wicaksana wibawa menawi ingkang putra mantu ingkang mudi negari ing Galuh menika. Kejasa menika menawi Kusumaning Ayu kula kuning badhe mudi wonten ing negari Galuh. Kula kinten kirang pas jalaran pawaan panitos. Nuwun sewu sih. Mugi keparenga kula badhe pursa kalian Kyai Temenggung Tarang. Pak badhe wektu bejan Pak. Kyai Temenggung Tarang. Kakang Palu. Bareng aku ngrungokno aturmu ketok melok yen kowe ora sarujuk rekno kemuning kalbake dadi ratu ing negara Galuh. Ragun, kowe aja nganti ngasorke drajating wanita. Yen wanita biyen kowe sauger bisa masak lan macak. Kowe wis kena darani wanita kang utama. Ning merga ombak ungguling jaman ditutup lan kahanan. Derajate kawal kok lan bagi ora ana bedane bebasan. Yen lungguh kuwi padha dereng ngadeg padha dhuwure bisa iki. Yen kuwi gelem maca sejarah iki yo ana negara kuwi ratune waton ning negara makondakan kuwi negara liyane contone ana ing negara kerajaan Kutek sawise Prabu Kudungga kuwi dilengserke lan putra jenenge Putri Ayu Sri Isyana wadon wis ngono negara bisa maju negara adil makmur gemah ripah lojinawe kencaken angkaya karo minggu Lho sewu ya. Mboten lak teges kula menika mboten sarujuk cocok mboten. Menika lak pirembakan. Gadahi usul sowan-sowan. Tinimbangane ratune kok wadon. Monggo wonten badhe wakilipun. Lah nggih mboten wonten alami. Menawi putra mantu kanjeng Pangeran Dewa Tenan ingkang kawin wisuda minangka nesuwi negari wonten ing Galuh menika. Dewa Cecengar kuwi mung sak putra mantu. Iki mung mundak dadi wadanan jalan miturut pranatan sisilah ratu paraton. Dadi ratu kuwi keng kagungane ratu keng saka garwa Prameswari
mino ora dilambari ati sing suci iki mbilahene ora ketang atur iki bodoh sauger ana manuke karo Gusti iki malah kondang lho niku baning manginipun baning jagakake saka guru boten sing kedaling penggalipun piyambak baning nyipta negari adil makmur murah sandang satu papan yo ora kok dijagake iki lho gunane apa ana ratune ana patihe ana uga ana pranatane dadi yen kabeh padha bebarengan nyambut karo ngangkat negara bareng-bareng aku percaya ora ketang ratu iki waton ora ketang ratu iki bodoh ning negara pinteran yo karo kene lho gajah samriko lho sewu nggih iya senajan to kula mlaku kawula ora nggati ha nggati swara dene swara kula iki kageke monggo modele boten yo boten napa-napa ya kena kuwi duwe ya ning ora matuk iki mengko nyalahi hukum ingsun nelake dening kuwat marang panemu tumenggung Taranggono duwe penemu apike becike sing dadekake lanang pawadane akeh ketok wibowo sing wae lanang ketok sabyane iki karepe si Taranggono mengkono uga penemumu yo bener ora gampang dupehke marang liyan tegese aja dupeh wanita njur dianggep asor sing kok kandhake lanang wadon padha lungguh padha cendheke ngadeg padha dhuwure saya-saya kowe duwe pepatokan kang nate maca sejarah negara iki dikebudi dening wanita kuwi yo maju yo ora kalah karo negara liyane sing dikebudi dening liya iki padha aku mundhut tetimbangan lan atur pamrayogamu ning kabeh iki mau isih ana wektu kanggo menggalih sapa mengkono sing tak temtoke jeneng ratu ana ing negara Galuh. Kula paring dawuh Rama. Suwan ing pendopo petrek-petrek kowe tawang-tawang pangis ngemban putramu iki ana apa Sakderipun matur nuwun pangapunten ingkang kathah Rama. Kang Mas Dewata Cengkar Rama. ini ya bojomu Kang Mas Dewata Cengkar sakmenika nganeh-nganehi Rama. teges nganeh-nganeh kuwi apa saleh wujud ngono apa piye Den Rama. lho nek ora jur nganeh-nganeh sing kepiye Kang Mas Dewata Cengkar nggadhahi karemenan dahat dagingipun menungsa Rama. Kula paring dawuh Rama. kepaksa aku Gusti aturmu kuwi malah guyok iki mripate Rama kuwi ora kuwur nggone nyawang semua kowe dawuh lan Dewata Cengkar tur aku yo ngerti karmane bojomu ora bedane aku lah kok kowe matur karmane dahar daging menungso kuwi nalari kepiye Astu kula menika mboten goroh matur panjenengan. Karalaripun rak ngaten Rama. Saul Kang Mas Dewata Cengkar besaken dahar. Pun aturaken dumateng jurudang. diaturi dening abdimu Dipun rasaken dalipun kok suwe-suwe saweca. Ajeng jangan pun dawuh. Kok anggon kumangan rasane nek kaya ngene iki bumbune apa? Kok jangan matur dhewe anggenipun masak menika anggenipun rajang-rajang katutan jendhek manesipun jurudhangan menika Rama lajeng pinten sak manungsa menika
mau durung kelakon. Karepe menungsa kuwi kena dipambeng yen sing mambeng kuwi nuju prana marang sing bakal tumindak. Yen bener-bener kaya ngono, Rama saguh mepel lawan penggali bojomu aja nganti diteruske. Siaden Rama. Mula aja keweden. Ya mbok menawa ki mau lagi lali, mergo saka enake ngrasake daran sing katutan gedhe abdimu mau. Kados ngaten sing Kanjeng. Ya jawulan kaki lenggah. istokake dawuh Rama. Tapi ibu tercegar. Dawuh katimbalan kula. Dilerno ati dhisik sing maune suk-sukan piraten. Nek neng ben Rama cetha boleh nampa marang aturmu ya. Istokake dawuh. Iki mau Rama nampa pradune garwamu. Jare sliramu saiki kesale Sraga lan Karman. Apa bener aku isih tido-tido. Jare bojomu kulinane saiki kowe mangan lan ngombe gedhe menungso. Pancen menika leres menawi ing wedal sak menika Karman kula dahar dagingipun menungso. Malah iki anakku dhewe jar kok Menika leres Rama. iki jeneng lelakoning durung. Jeneng durung iki cara pengdandanan bisa dibenake sing ala bisa dadi apik. Iki jeneng durung. Rama mundhut. Jumbukna marang lekas sing Rama kaki. Sliramu sanadyan mung putra mantu nanging pangrengkuhku kaya putraku dhewe. Nah, iki imbang ana tresnaning Rama lan sliramu. Mengkono kosok baline. Tresnanono putra lan garwamu. Lho yen karmamu kuwi kaya ngono tak turuti. Saben-saben kuwe dahar dadi menungso ki nek mbutuhake pangorbanan kang ora sithik. Mongko sliramu kuwi putraning Rama najan mantu. Lho mengko kawula ing galo lak ya suwi-suwi entek. Njur kapitaine kawula tumrap marang Rama ning endi dulunge. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Ngene yo. Rama mundhut. Lereno pambengen nggonmu duwe karep kaya ngono. Bali yo kaya tuk nalika kowe duwe watak kaya ngono. Apa kulinane sing mbok dahar? Aja tok teruske karepmu sing belum kaya ngono. Ngemano marang kawulaning Rama uga marang putramu ya Cak Bagus. kula kedah kendel anggenipun dahar daging menungso. Kula sagah Rama. Nanging Rama Yen kowe saged iki upama Rama nyilih iki mesti aku bakal balekke. Kowe gungano se kowe njaluk apa kanggo liwuring nggonmu nglereni ngombe gedhe menungso lan daging menungso. Tak ujo kowe njaluk apa. menapa menika saestu Rama. Rama kuwi ratu. Pamundhut kula menapa badhe dipun ustadani dumateng asanipun Kanjeng Rama. Rama selawase ora nate mlejan. Matur nuwun Rama. Menawi to kados pekaten Rama, ingkang putra purun kendel anggenipun dahar daging menungso, nanging kula pun kepengin dados ratu wonten segala.
Foto Cengkak. dawuh katimbalan kula. Kaya sinambring labjat janing Rama sawusing pratelanmu keng kaya nuruti keparinging Rama ora dardake manusa kowe njaluk lan kudu dituruti mung negara Galuh sing njaluk Menika terus dadi ratu ing negara iki sithik kowe tak wenehi ngerti seneng njaluk kuwi ibarate wong ngemis mergo kekurangan wong njaluk pindha satya mung kepengin mergo kepengin duweni nanging iki negara lho negara kok dijaluk aku jumeneng ratu kuwi sing milih kawula aku dipitaya marang kawula lho nek negara tok jaluk kapitane kawula aku mengko ngendi dur tanggung jawabku marang kawula oh tetep kowe njaluk mulyane waton kowe aja njaluk negara Galuh boten kula tetep nyuwun negari wonten Galuh kula ingkang jumeneng Nalendra wonten Galuh. Foto Cengkak Dawuh tok ento swaramu nanging Rama bisa maca marang batin nedyan kowe ing ngarep ana ngersane Rama matur nglereni dari daging menungso waton negara tok wene tok jaluk umpama negara tak wenehke tetep kowe bakal ngambani tumindak kang rugeke marang uripe menungso negara Galuh tetep tak kuwi tak kondhani sampean wong tuwa omongane ora kena dikuku yen dawuh lawan Dewata Cengkak ora mangan kaki manungsa jaluk apa wae bakal diudanani endi dununge wong aku njaluk negara Galuh ning kowe eman lan eman mbok wenehke niki barang mbok culke yasin mbok kondheli bututi wiwit dina saiki Pangeran Dewata Cengkak tetep jaluk negara Galuh. Pondo sabdaning Ratu Pindha Pandhita Nyapta negara Galuh tetep tak Negara Galuh kok kukuhi tumekaning aku sapa Sopo sing arep sabela? Sopo sing arep sabela? Kepawan Pati. Kula tak matur kalih panjenengan. Ajeng matur menapa Paman Pati? Nek Mas Prabu Dewa Cengkak dadi ratu niku gampang yo gampang diarani angel yo angel gampang kuwi nek ana ratu nggone nindakno perasaan mung saenake dhewe lah angele kuwi mengko ana negara rusak negara bubrak iki mengko ratune malah bentaya sewu kita sampeyan iku dadi ratu ning ratu sing cacat sewu yen catating raga kuwi gampang entuk tombo ning yen cacating jiwa kuwi angel ora entuk tombo sewu dadi ratu kuwi kudu bisa netepi marang darmane ratu sing kena darane Pancabrata Apa tegese Pancabrata?
kuwi kudu bisa gawe Harjanegara yen kuwi dianggep utah gedhe ya bumi klerane dadi negara sing tentrem ayem. Pindho pangarsa dadi ratu kuwi kudu bisa ngayomi para brahmana pandhita kang padha nindakno nesu brata lan nindake poso lelaku suci. Jam pokok 3 ratu kudu welas asih mring kawula das aja nganti pilih-pilih jamu dene papat. Ratu kudu netepi janji nuwuni sabda kang wis kawedhar. Jangkep angka gangsal. Ratu kudu gelem tunduk kanthi adhedhasar adil kang nyata. Bareng sampeyan dadi ratu sing dipangan kok dadi rusa. Ateges sampeyan niku mboten lanang jalma ning sampeyan sipate budi srani. Cukup. Aku ora butuhake ojan. Prabu Dewata Cekar ora butuhake piwulanmu te. Nek pancen ora sarujo Dewata Cekar kang jumeneng nalendra ana ing Sekalu kena ninggalake ora papan kene. Ojo dadi ingin aku nunggak rombongan kowe. Sing ana sego kuwi ora mung negara gabung. Katimbang ing dana ratu dapur suci wae enggak. Pegawene minggat sito malah beneran ngurani bayaran. Sopo maneh sing ora sarujo kena minggat ngaco. Minggat sing ora sarujo. Mek do bosen nule. Mek bosen kepenak minggat. Aku golek anggota meneh. Paman Tumenggung. Nggih. Negara Sigalo Komplang. Ratune minggat, korsine ora ana sing ngungguhi. Sing ngungguhi Dewata Cengkar. Cocok. Lho kok iki gampangan kok. Kula niki dadi wong urip kok gampangan. Gampang. Barang gampang kok digawe angel. Nilapate sekarat klono. Patih pengen golek rekoso. Lho patih kok kakek ngomong bayaran ya padha. Nek cara kula ya omongane sithik, nek bayarane akeh. Cocok. Sampun. Lho kok melu ratu kalah. Ya melu wong sing menangan lah. Saurane nek lagi ana bagian apa-apa entuk benak ya apa ora? Ya apa ora? Kowe wonge Tumenggung Taranggono apa wonge Patih Panuntun? Nek Tumenggung Taranggono. Lah, bayar sesuk tau ndaki. Biasane kowe 300, sesuk 250. Matur suwun. 250 kuwi ditabung. Tabungane 250 karo 300 utuh ya. Sing 300 utuh. Nggih, matur. Lho men Tumenggung blobok-blogok sote aku. Andani kok. Awan. Negara Sigalo kang jumeneng nalendra Sang Prabu Dewata Cekar. Hidup Dewata Cekar. Negara Sigalo takubur atelah medang kamalian.
palungguhan patih tetep tak rebut. Sampean pengen jadi patih? Enggak. Pengen jadi patih? Oh. Sampean sekolah jurusannya nopo? Kula jurusan niku. P2. P2? Nopo niku? Pulang pergi. Lah ijazah. Dalem Ijazah. ala ijazah kula dipangan rayap. Lho kula niki dadi temunggung niki nyogok. Nyogok? Tanpa nyogok mboten dadi. Lah nek tanda tangan? Ala didengkul mawon. Cap jempol. Nggih niki sing mboten saged dipun palsu tiyang. Ora apa-apa. Ratune anyar, patihe anyar. Kowe wong sak rando ndonekno aku dadi patih. Andal niku tahun mulya dadi patih. Prabu Dewata Cekar kowe patih tak wene jeneng ben kondang. Nggih. Prapatih sapa mau kowe Kula templung? temenggung Taranggono. Alah elek. Sing apik Patih Kletong. perkara kletong ora apa-apa. Kletong sing bayarane. Bener patih lho. Patih. Patih Taranggono alias patih. Cocok. Cocok ah. Lho nek kletong sapi kalau kok piye? Lho sewu. Patih Haryo Sukretong. Niki ndek usul. Usulanipun Aku tak usul ya. Nggih, monggo. Nek sekiranya cocok kowe ya setuju, nek ora cocok gedhe. Ratune anyar. Tatanan yo kudu anyar. Nek jagat ndi, ning nggon ndi. Aku ratune anyar, aturane yo anyar. anyar. Bener apa ora? Setuju nggih. Iya kok. Negara niki dipek dhewe mawon. Mboten. Nggih, Apripun iki? gunake aja mumpung ah. Nggih. Mumpung sing urip. Ayo bareng-bareng do bejijak. Nek do mati ora do bejijak. Nek aku ngono ah. Mumpung urip gunake urip iki senengane. Ngombe? Madon? Main? Negara iki ento ngombe, Angsal. ento madon, Angsal. ento main. Angsal. Duit tak negara didol. Cocok. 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 Cocok ora? Cocok. Engko gawe negara. Sing ora cocok minggat saka medang kamulyan. Wiwit bocah sekolah sesuk. Kowe teko ning sekolah. Guru lanang wedok awet SME. SMA. Saiki sore. SMP. Aku beli SMP kok SMP. Wiwit SD, SMA, SMP. Udur. Apa niku kleru? Wiwit TK, SD, SMP, SMA. Ya, ora entuk diulang mata-matinan. Hitung. Matematika. Lah dulang napa lho? Heh? Dulang napa? Diulang domino. Sapsa, sandong, cekek. Cocok. Cocok. Sekolahan kabeh ditutup. Mboten sekolah niki. Bocah lain ora entuk dimiki susu. Nek dimiki susu kok sehat dadi bocah cerdas. Lah domene napa? Dombeni condang. Cobian. Arak. Arak. Iya. Terus bir lan Lionel Messi. Bukti apa? Pikirane ben bonon. Nek dombeni susu bocah pinter, kowe dindakno. Ki malah blonjo ora. Lontar. Siji, ora entuk dinyinyi, ora entuk diulang sing apik-apik. Kau tani kita kau tani usah. Wong tani. Wiwit wilayah Kajen sautuhe. Sing kepadanya 3 tahun, setor negara 2 tahun. Kanggo ratu anyar lho. Ratu anyar lho. Upama ora itu. Pateni. Enggak. Itu panen 5 kintal. Weno sing 3 petal. Ora itu. Cocok. Ya apa ora? Wis, apa penak yo kenangan lah. Engko jam 3 ya bongkok kabeh. Nggih mboten. Cocok. Sing di bojo ayu. Ya lah. Kanggo sak labu.
ora gelem kowe Ada bojone nesu. bojo lesu ya aja gunakno Ratu anyar-anyaran sembako murah. Beras 500 rupiah. cocok Gula 300 rupiah. cocok Lengo 200 rupiah. cocok Uyah 40.000. Losen sih. Kenapa? Bobot timbangnya kok kurang pas. Gak beribut. Lo kok 200, nopo 200 kok udah kok 40. Yang guna beli beras karo lengoi duitnya kakekane. Bener. Tapi udah gue nutup rego beras, rego lengo. Ratu sekolah S3. Setunggal es nopo Gusti. Es teh. Ale Es susu. 3. Es jeruk. Nek kowe iki kata ojo es teh aja, es kopla. Lebih es kopla? Napa niku? Lebih es kopla? Boten. Rati ceng, campur doyang. Ratu anyar Sang Prabu Dewata. Cengkak. Sang Prabu Dewata. Nuwun sewu. Pak. Tesih wonten watu sandungan. Watu sandungan perkara napa? Lah doko patih niki. Patih. Doko patih nek mboten seblake, mengke golek kekuatan. Ing kula utusan kalih paman Patih Arya Sukreta. Lho, kula niki. Lho kula diperintah. Perintah Lah iki wong legen kok golek gawean ngono. karemane Sang Prabu Dewata Cengkar. Wong jek aku ora usul lama-lama perintah. Nek gane perintah Gusti anyar-anyaran sendika. Sendika karemane Dewata Cengkar. Dahar daging manungsa, ngombe getih manungsa. Utusan kan paman Patih. Saben 3 sasi pisan setor bocah wadon 15. Setor bocah wedok 15. Bener. Ning kula gandhe panyuwun. Apa? Ampun keluarga Kelandho kayu sakububan. Betul. Kula golek kok liya-liya sing ado-ado. Ora apa-apa. Nanti sing gelem nanggap seswa, dia boten mlebu kok prawane. Cocok. Nek sing ora gelem nanggap seswa, Cukup. tak colong prawane. Cocok ora? Cocok. Yo promosi barang. Paling payu dikowe ngasuwun. Prabu Dewata Cengkar.
negara Medang Kampolan. Ratune Dewata. Sampeyan meneh nek krungu mulih malah seneng. Gandeng pati minggat pati mutung. Tumenggo mundah pangkate. Kula diangkat dadi pati. Lho sampeyan julung piring jeneng kula. Renen pati anyar-anyaran diweni jeneng pati. Karanggono alias Helio sapa le? Sutreta. Menang kuwasa kuwi ora bisa nguwasani. Ora iso ben. Manungsa kuwasa kuwi mung kanthi wates kejaba Gusti Knipta Loka. Iki kuwasa. Dikatakan Ana tembungan Sura Sudira Jayaningrat kebur ing tekaping pangastuti. Sura wani. Sudira kuwi digaya kaya dening wataking ratu. Lebur dening pangastuti. Ora lono merga patrape. Mula sing nyipta jagat kuwi tetep ambabar kanyatan ngadi wong sing sakabeh. iku mung sak tembungan. Mung sak ketembungan. Ora bakal bisa kudu. Ya mung kari niteni becik ketitik ala ketara. Kula niku ngemang sampean. Nganti kula nglapati sampean niku butuhe kula sampean tajak nuntun. Perkara pate kula mboten kepengin. Kula ora dadi pate mboten napa. Sing penting kula entuk melu. Kowe aja ngeman aku nek iman ora kamu dhewe. Lho sampean tajak balong teling Kowe tetep nduh kowe pakarti. Adre. Yen ora puguhe karo mantan pate. Lho kok pate ceplokno